Nggih. Paripurna gendhing ajeng sinambeting wingking priyantun 3 gendhing namung kalih. Kula aturaken lumantar abdi dalem ngripta laras Ki Degleng punya. Minangkani saking pangarsaning pamundhut, gendhingipun blandong. Pun lajengaken serampat pamundutanipun. Kados. Sumangga. Wis muter meneh. Pengrawit yang gamelane tumpuk-tumpuk. Loh Mbah Kemis. Aduh. Wis itu Mbah. Wis tuh vaksin. Alhamdulillah. Yuk semangga. Yo. Witing sela-sela kembang jro samudra amplek blandang kayune jati Piye Mbak Ayu? Budam blandang sing ati-ati Tobat timun sigaret ayo sing rukun karo kancane blandang kayune warung blandong kayu waru budam blandong padha bersatu aja kleru tampa iki gending sawantara babudene andi wae ora beda sing lanang rambute panjang sing putri celana begin teklek kayune mlandingan wong wis tuwa polahe ra karuwen sing ditiru hae kaya rakasane anak bojo ya mas najan randuwe blonjo watone jadi tinggal liya blandong kayune jati blandong kayune jati blandong kayu jati budal blandong padha makarti wong bagus timun sigaret ayo bangun garane blandong kayune warung serampat kripto laras kayune warung SDR blandong kayu warung bodam blandong padha bersatu ae Sarayu lencer kuning ora mung hatiku hati
kuming mesemo titik aku trimo kena kanggo tamba tangan rina wengi tansah ewo atiku kang bisa lali hae yuk sekarang bisa-bisa sejati karyo Romo cari balon rodone kalopo pasaniwan hatiku kang seragam saya nambahi lengur dasar ayu lencer kuning ora muka hatiku dadi komik sembo setitik aku wis trimo ayo muter kanggo tamba tangan rina wengi tansah ewos atiku kang bisa lali. Matur sembah nuwun bekaten pakurmatan sampur angka sepisan nuwun kunjuk penyanipun Bapak ingkang menggugati nuwun penyanipun Bapak Warsito.